Dudu pek tok. Iki yo kedian. Lah mau ngomongnya apik, Mbak Tatin ngomongnya P, berarti sudah ada kesalahan di situ kurang huruf A. Oh. Tak betulin, dia kan agak bodek. Ah. Aku menggarisbawahi lho, biasanya ini nek menekankan. Iya. Ngono kuwi nek apik ya pik, Oh, nek apik nek P. jeruk ya jer ngono. Jorok. Wong keri-kerine. Apik. Aku P. ora. Iya, ngono kuwi lho. Gusti paring ana pangapura kagem sinden kula kalih. Kau malah donga ya? Sami emut dateng margi ingkang res. Kau malah donga apa ya, Pak? Ae sing marai cangkeme elek kae. Aku lho. Cangkemmu elek piye to, Mbak? Lah iya nek apik kan pik. Pik. Nek jeruk ya jer. Rok.